nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo runanggono magawya gelari rawang wang ong wilah dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Mung arek gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra mung arep nyekel aku to. Mung arep nyekel Petruk to. Ada ketara kowe ngentak kowe para soto Kurawa. Ateges kowe arep tumindak Allah karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Sira ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nah aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Kan biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ana wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane mung wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip kuwi sing ditani apa ta ni? Wong ora wis ditani modar. Ku mung kari antri, ora tak omongi. Mung kari karepe kersane Gusti. Gusti maringi upati urip ro manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, sing gawe urip Gusti sing maha nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga mbeng iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tangane Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga mbeng iki Sengkuni ya potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah kok ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka e tok wejang. Nggih ladalah, ora ladalah iki serius. Truk, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Ah. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Truk? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartamarma. Kudu Kartamarma kuwi brengose ra kaya ngono kuwi. Kuwi citraksi, citraksi dengkulmu. Kudu citraksi kuwi. Wedo omongi kok. Citraksi kuwi. Oh, kudu to. Kudu kok, kudu. Oh, berarti Tirtanata. Alah. Kudu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Wih, Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah. Wow. Jetayu. Surtayu. Surtayu. Tak ngerti to, Urung? Anyaran iki. Heeh. Wis ora masalah, ora tau tepung kok kon mola tak polone. Yen ngono kowe wani karo para soto Kurawa, sing tak wedeni awakmu. Tiban tangane Surtayu pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Tiban tangane Petruk ambyar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para soto Kurawa iki margane patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu nek ajeng kewirangan mungsuh para kawan Petruk. Thank you.
Iya. Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya, Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah modar. Weh. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta, weh? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Karto Marmo, ora peduli Karto Marmo, Karto Kuat, Karto Bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ak tandangane to, Lur. Kowe nengke wae, nengke wae. Sapa-sapa wis wae. Wis, cah, kowe ngen modari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Neng kene nonton tandange kakangmu. Bareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukan e paguyuban pekumpulan e. Petro adiku, Bagong adiku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nolo gareng sasat iso njoro langit. Iki mergane patimu panggah tayoni. Ceket ya wadiak ke muridnya Wong Fai Hung. Wong Fai Hung ini eh? Wong Fai Hung ini siapa? Wah, cah kuno ratau ndelok film kuwi lakon ya terus nek muni pencak wah gilani ora ye gilereng ta hajak ke arek ndi ngaso pundakku kecetet teh. Wah, bundake kecetit. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Oh, aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki, bagianmu. Sing maju apa? Embo, ora ngerti sing penting petuke. Oke, siap. Minggir, trajake dhewe. Dasar Purnyoto, anake Begawan Durna. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdi ning Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tangan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso. Njoro langit. Gene marganing patimu. Eh? Gene marganing patimu. Ayo, panggal tayoni legane ayo. Perang nganggo iki weh. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong. Orang kubur
Untuk apa ora? Edan aku kena terus saiki. Mati. Jeneng aku. Njaluk bodar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning sotomu ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwara wedi karo kowe? Ngantemu aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggemu tanganku ki enteng apa piye? Anggemu tanganku enteng. Wah piye kowe? Mendonong wae matane. Kowe malso. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo gurung menang kok isar lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo Sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubruk. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh-aheh kaya swara jaran anggemmu. Aku iki apa? Anggemmu kowe ngece karo Satama. Kowe ngina karo Satama. Cubruk. Turun. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyepelekke Satama. Aku iki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentok tinggal guyang guyu. Tuprok. Ora tuprak. Aku iki anak pendhita. Aku satriya, aja lu sepelekke. Anggem apa? Tuprok. Satrio maju perang mundur ora babak kulite kok nangis sakit manah kula man adik kula lara perkara apa kula mungso Bagong ya mbake wis nyandang mingkari nganggo katok training ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggen rai kula jotosi nggen dodo. Kulo kan males niku mboten males, cengenges niku. Kulo antemi kaya ora ngrasake. Kulo jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki man, kulo antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kulo karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus sanggemi ngenten iki man. Niku kulo rasake kok teng adi kulo lara banget. Lara banget rasane man. Satam. Ditabah-tabah ke yang ngger. Dipun tabah-tabahken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyanmu sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Weda omongi kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring dilamakan pakartine Kanjeng Rama. Pendhita kundang menyur-menyur kok mung trimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula gimana? Lah iya. Rasa aku khawatir sok gede sedidik kowe wis dinggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man apa? Napa rene iku dereng ngenten wong napa? Ya wis ana karang bapakmu ki nglidik e.
mula aku ndek wedhus tak kandangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan iku ngoyo waras rene. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Hm? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti sapa men iku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsu sampeyan iku. Keparat marang sane jajalanan. Agong. Kuwi aja ngecer anakku lanang Satama. Ayo nek pancen ponakan kabeh padha wani karo Bang Durna. Ungano dadamu. Ini maju legane ngatu glandang cundha manek ora jeblok wetung aja tuntang Bang Durna. Pupro, pupro, pupro. Sing buri isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Ah, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancong bolong Bagong penyakit gua arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang nang karo Bagong Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Durna, Durna. Wus. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Suka pita. Nyakit to ra. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niku lho. Alah pono kawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cumrak cumrak tu, cumrak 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 tu. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora gontu. Kurang sithik ya, kurang sithik. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Strayoli binatang. Nyakit lanem ning jajalanan. Oh, sengkuni kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bagong Durna. Gumen ae. Ing atase ana kawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bagong Durna. Iya. Rat perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ece nang niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, bani sampean pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, ning ora cangkem ora perot. Ning ra ora bedet. Perot. Bedet. Perot. Bedet. Rat. Dat. Rat. Dat. Perot. Bedet. Petra. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Gugu ngarepe dhewe dewa teh. Pripun? Kula wonten sing napa mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsa Panakawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak kula. Wah. Mang semikir, Pak. Lu trajange wala karo rangkete mbok siji. Kendir. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas.
Ayo, sampean mriki aja napa ngelabrak kowe. Ngelabrak kula? Yo. Ora gelem tak bondo tang wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Kowe lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit. Ayo, sing dadi nyatane. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho sampean aja napa nugel gulumu? Enyo. Penak ta kula? Ora sadar dadak kokian. Halo apa antil pisan gletak malah gambaran kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora butuhke wong joget. Teng peperangan iku ora butuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Yo. Lho ngoten. Wela kendel tenan ta iki. Wedi marep kok. Yo. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Go. Lho ngenten iki wong perang iku bacut kendel wani mati. Yo. Rombangane ayo. Guajul pisan proto luntune apa ora isin. Ayo. Ayo ya. Aku yo kendel nek mengko kendel kaya kowe wis wani maju perang yo wani kendel. Ayo dadi nyatane. Yo ayo. Oh. Di marep tamungkur ora masalah yo ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Yo. Lho, mburi wae piye? Yo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel yo ayo. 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 Kaya kula yo. Iya yo. Wani wae isih. Ayo ayo arep ngopo? Mburi wae piye? Yo, mburi ya mburi yo. Isih. Santai. Oh, itu. Terus yo modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian ubah, gamlani men leren. Kulo harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Ya, wah, dosa-sana kok oke, modern. Sampean sih napa kulo sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ra apa-apa. Malah matur nuwun kok sampean iso mecah sirah kulo. Heh. Ping pira? Manut sampean. Pindho, pindho ya pindho. Yo. Ning gentenan lho. Iya, ya dadi wis ya. Yo, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Go. Ay. Ujar kowe. Lho mendonong. Mesthi mumet kowe. Mboten nyo, ping pindho sisan. Weduan. Orang ngerasa ke apa-apa apa ya itu? Buatan? Wah, wow, geleleng telan. Yuk, pimpin dosisan. Selak pengen ngantem sampean gue. Wah, wow, iya. Pecah sirahmu. Ayo, kemis. Nah, ngenten ini tegese perang mat-matan. Lah, iya. Sopo sing kalah mesti ngeletak. Mesti ngeletak. Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi, lo janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap, siap. Ngati-ati, pingin hari tak gue ngantem, das wedus so pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis sah omong nggih, Pun. Ya ya. Hop. Hop. Ku tak kamplung lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegan iki, guys, ya. Yo. Hai. Gila rapopo pangeran pati yang mengkalah rubatur. Yo pindo, lo. Lo mau aku pindo kok? Janjine pindo. Oh ya. Siap. Ngati-ati ya. Lampu piye merinding awak. Yo gentenan. Yo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. No, pisan kasus duan bocah iki ndiase saka apa yo. Ora apa. Lho, iki ra dijambak ngene iki.
aku ki Pangeran Pati dijambak Batur. Perang ki ora ono Pangeran Pati, ora ono Batur kok derajate padha nang kurang. Oke wis. Oh, ayo. Ngati-ati. Ora mung endi momong. Iki kok ya ono Petro. Kene ya ono Petro, kene ono Petro. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo. Yo, awas. Hop. Makasih. Jar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi. Yo, wadah aku mung turu delok, Truk. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Golek. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petro, kowe aja gleleng mancakmu gembelo sirahmu lak kandhake Raden Werkudara Raden Jawa. Bapakku inggih. Wah, ya kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Dipun trajang panakawan. Petruk gareng kalian Bagong. Anginipun ngamuk punggung Sultan Toho Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Petruk nala garing Bagong, aku ingkang merpeti karepku. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Sora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus? Ngene wae. Ya diwaneni ya. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani, gareng kuwi sing murite wong Faihung. Faimenyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur Kakang Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Ha kowe deglok e. Aku wis tekan ado kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dian goleke ojek ya Grab. Grab-grab ora didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana mengayu mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Ya le yo. Ayo.
apa ya? Minggu ish, cekel Satpol PP. Mudiar monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngestina. Pengayomane Piyai Ngestina iki Ndara Baladewa Petro. Kowe sing kae kene karo Ngestina. Ya ora. Tamarono Piyai Nenggala nyus. Mudiar Bagong maju lolohi Nenggala cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nehi pangapura. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Nah karanganku, karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyuwun ngapunten, Ndara. Petro. Nun. Ngopo kowe mlayu? Nun. Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek kon omong pisan iki sing cecah le nampa. Nek wong pindho iki wis getah. Oh, meneh ngopo mlayu? Ha kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu, Ndak? Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep, Bu. Aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru bicara sapa? Hah? Ayo, ayo kowe. Nggih, kula pun dong. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten, ha? Yo, sapa? Kula. Kowe saka ngendi? Hah? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok anun-anun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus bapak. Yo. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara karo Kudara ali Ndara Janaka. Terus teng mriku kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Kuna ngetoknya nenggolong modar aku. Kau emang kari mbombong wae. Santai jengkol anu. Diutus bapak kan boyong doro warku doro yang doro Janaka. Yo terus? Geger karo sapa? Geger kari Kurawa gelut rame banget. Loh? Kau ini perang karo Kurawa? Anu iya. Anu nge. Terus menang sapa? Menang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora ngleleng to. Wedia. Wah, la elok, Temen. Ing ngatasé ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ora mung piyai sing tak kalahke pianoe tak del. Terus piye? Ah, terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sopo? Anu, Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Loh? Werkudara Janaka? Maju, mbelani sopo? Mbelani Kurawa kita. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe? Melayu. Kok melayu ngopo? Wedi. Wedi na. Loh, jare pengpengan Kurawa satu sih kalah kok musuh Werkudara, musuh Janaka kok wedi piye? Mereka niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas saka kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngopo? Kacamata. Poncanaka, Poncanaka. Teng tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Poncanaka modar kula. Lah terus kowe bali. Terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe sebabnya ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embu. Kok sing kandha sapa kok embu? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku, bingung wedi. Aku apa ya, Tru? Wis lu dirapet. Diamper sik, diamper sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles siji. Heeh. Wis metu siji. Diamper sik. Wong wedi kepoyo ya wadake. Ha iya. Sing ndakku mbilani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulina teng ngene wong Kurawa kulina terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku sumendhakna srawung karo para santa Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala endi sing becik, endi sing bener endi sing luput.
Aja mbok anggap ndak-ndak aku sarung karo Wasata Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watakku karo Budi Candala. Ngerti? Nggih, nggih. Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to, anggere nggih. Kok ora kecepetan ya omong. Aja mbok jelas-jelas. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus? Lho, nek pancen werku Dara Janaka arep teger karo kowe. Aku sing ora trimo. Ora trimo maksude? Yen perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Tos. Oh iya, iya. Hei, hei. Aku nang kono aku arep tos malah keliru ndas. Iki aku lho sing marahi. Iya, iya. Estu tenan. Lahir batin, lahir batin. Kono nek nganti werku Dara Janaka iki maju, aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kulo mawon lho. Yo. Kulo sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep bandel. Sing diwanengi ngamen napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iku aku maju nggawa Alugara. Ndara werku Dara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Orang jur dipateni kabeh kok ngono sing diuripke. Oh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake diyan ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngopo alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni werku Dara karo Janaka. Ngono nek werku Dara Janaka wis padha mlayu, Alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batos. Mosok aku ngapusi. Lho nek Bagong kuwi kudu ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng boga rasandang ora gawe. Tanpa bantal, tanpa klasa. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Nyo tambah nono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek kuwerku Dara Janaka ora wedi, Alugara wae balekno karo aku. Adik kula nang loro kata ajar ing kanggo Alugara. Siap. Ing. Titip prani mangan anak Hanung Parijata. Mbak Lume mbak lamun mambeng lirung mbak ing segara angrok. Oh. Niki napa? Iya. Kok ya cindramata to? Cindramata dengkul mlocot kuwi Alugara. Ora percaya njajal batukno, batung kuwi templekno iki. Nino? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak gruni kowe. Hei, aja. Nyekel pusaka disembah sik wing telu. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tangan sing digong. Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen. Ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang kok iki goblok kok kuwi rasa cewek to. Butuhe iki tak gawa kowe rasa kaya to. Ya. Nyembah wing telu. Ya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak, kualat. Oh, nggih. Lamet Mbah Alu. Siji loro telu lulu telu wae iki mau pamira to ping papat kuwi tangane diculke orang ngono kuwi ora iso edungan aku sing ngitungi siji loro telu wis cukup tangan tengen candake kuwi Gong piye madhep rono. Nah, dikau tangan loro, ngundak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Ku pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel, mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul mlocot kuwi. Kuwi nganti tekan dadaku aku mati tenan. Ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu.
iki canggleleng iki. Amun Slamratan Jawara. Ora ngerti kancane iki nata mantura Prabu Baladewa dipanalu kana. Sing angkon kuwi dadi nata mantura sapa? Ketoke niku nek gawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oh iya. Jagat Dewa Batara kocam kacarita gak iki cam gak mrije. Raden Janaka, Raden Werkudara. Eh, Janaka. Eh, Werkudara. Kersisa. Iya. Kula jawane kersa karo bangun wis to. Omane ana ora wae ketiban mungkin negara kerakon mati jeneng awe. Adikku di, adikku Janaka. Ngedan Bagong. Wah, aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soteng kayai Nenggolo, aku dadi wujud Bagong. Nah sejatine aku kadangmu nonton Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panjang bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugoro satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sampeyan ten aku saya wujud dadi Bagong mergane aku arep melani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yayi, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Ponokawan? Ponokawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora mbah ngopo? Nek nganti Ponokawan kowe wani gendasi karo Ponokawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semana, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti cerabrang. Wiwit bayi sing nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilang labuhane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trimo. Ayo tandang ana Kyai Alugoro Jaya. Anus maning jajalan sedaning bawon iblis. Ora ngerti to iki panjal maning nata Mandura Prabu. Anu sudah. Oh, kapora Wendra Janaka wedi to karo aku. Anggemmu aku ora krungu. Kene bali. Eh, kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku tak ajar kowe. Nggih, ngerti. Saman to ya klithah-klithih ta ya. Ora tuwa dadak mloka mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena syuting Kyai Alugoro dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Perkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Perkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadang wong ngakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara amuk Suramrata Jayamrata ya. Kang Werkudara
mau mergo goro-goro ini pun kakang bakal bilani Petro gareng Bagong nanti pun kakang hilang wujud yang Bolotio dati wujud Bagong anu deng kula Bagong dikira aku lah ngerti setan lah Bagong gowo alu gurar tuh gowo apa? Gue mantan nih sampean. Wah. Shh. Wong dodol sapi. Wah weh wah weh. Gue tegel karo aku. Sampean yo tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampean labuh kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Halo. Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang lebake pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mulombangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti, lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omah aku sing Sirna Margalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, jano tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta diwasernake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, mundur we. Aja iso rekane ajo. Sak aku kok ngoyak wregu dana. Dhe'e telung jangka aku selawe jangka. Kene. Wis urung rampung e. Urung rampung sapa meneh? Kurawa. Kurawa rasa nggawa Nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Nyo. Lho. Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Nyo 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 nyo. Eh, Bagong, ora sembrono. Nyo. Eh, Bagong. Aku wegah. Tru. Rene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ono sinuwun matur sembanuwun tanpa. Yo. Eh. Bagong ora sembrono, nyo tambah nono. Eh, sing aku. Apik ya, Gong. Eh, diwalik ah mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Eh, diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oke aku. Aku ketok kaya eman-eman ya, Tru. Arep tok nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Hei. Agene ra apa-apa. Kuwi sembrono, kuwi pancen wong dugal ku arisan pusaka kok dituthuke nggon bathuk. Alu gorenge nek nyimpen lah tak di ngono-ngonoke. Kaya nggon aku ngono aku nek nyimpen yo tak ngono-ngono. Oh. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene, kowe tak jar bukan. Kowe sing nalar. Nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora matuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kang mapan ing negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijongko matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijongko sedane dening para Sata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa kok arep dijongko matine to, Gong? Wah, edan.
nek ngerti kaya ngono. Kula mau tak ajar kabeh ya. Lah iya, wong kabare sekolah lagi Sukandra Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kok tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek. Iya. Niki napa nggo mboten ngeripoti? Ngeripoti piye? Mergo niki kula mandeg teng ora romba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan lek ngendi suwe? Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Eh, ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ora tuwir entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mrisani mawon. Rasa melu ora iso nembang kok. Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak. Nglaporke lelakon sing dumati negara Mestina. Yo, tak tunggu saka kadoan wetro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo.